Inilah dia penampilan-penampilan dari teman-teman atau rekan-rekan seni tari jaranan. Anda, iya nih buat Anda semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para siswa sira ngubar angkara rungokno dawuhku iki. Para siswaku kabeh ing ngampal. Dina iki dina ares manis. Becik kanggo pendadaraning para siswa-siswa ing ngampal. Mula saka kuwi rungokno sing tenanan. Pendadaraning dina iki aja nganti ngisin-isinake yen dadi siswa-siswaku. Kowe padha diteter kabisanmu ana ing wengi iki. Mula saka kuwi pendadaran kawiwitan.
aku sing teko Kanggolo. Kaya ana sing teko kok kaya suarane bangsat ing Gunung Pegat. Wong ino ngendi iki? Bener Kang, iki adimu Suro Bangsat. Oh, kowe. Oh, Bangsat. siswa-siswaku yo padha melu gladhen nang kene Kang. Ya bener, so bangsat. Angin ngene Kang, Kepiye? senajan siswa-siswaku padha gladhen nang kene. Kowe kuwi menungso ora tata. Kok kowe iso ngarani yen aku menungso ora tata sebab opo? Kanggolo, Kepiye? dina sing kepungkur Kanggolo. Kowe miloro karo anakku yo Sigento Kanggolo. Kowe sing dadi pekarane bangsat. Pancen bener. Mergo anakmu si Gento kurang toto. Unang toto sing kepiye Kanggolo? Oh, Anakku si Cempluk kuwi tak konong pasar tuku mbako lan mbako entek. Lah konong dalan dicegat karo anakmu Gento. Foto-foto jane arep dipek bojo. nek mestine Kanggolo, Kepiye? si Cempluk kuwi kudune gelem karo anakku Sigento Kanggolo. Aku dadi wong tuwa yo. Yen pancen Cempluk kuwi gelem, aku yo nanging Cempluk ora gelem dadi bojone anakmu si Gento. Senajan mengkono Kanggolo, sik kudune kuwi anak yo ming karo anak perkarane. Aja wong tuwa melu-melu gerangang ora patut Kanggolo. Kowe nekke gerangang karo aku. Lah wong anakmu si Gento kuwi mulang toto teko nang ngarepane wakne. Yen njaluk rabi tak rabekke ning aja nganti karo Cempluk ora nggogo. Saiki ngene Kanggolo Kepiye? sing ganti Kanggolo. Aku teko ing ngampal kene iki ora trimo Kanggolo. Yo nek ora trima kowe arep ngopo? Oh, kowe urung ngerti ngelmuku sing anyar Kanggolo. Ilmumu anyar opo? Suro Menggolo ora bakal digrik ngadepi ilmu. Ayo, saiki dijajal ngelmune Kanggolo karo ngelmune Suro Bangsat saka ing Gunung Pegat Kanggolo. Senajan aku ora wis tuwa, nanging aku yo ora bakal digrik ngadepi ilmumu sing wis kondang kalupa. Ini Kanggolo. Pancen ngono karepmu bakal tak ladeni, Bro Bangsat. Oh, sadurunge aku karo kowe adu kasekten. Yo, Siswaku Bangsat. bakal tak adu karo siswamu Kanggolo. Yo, tak turuti. Siswaku bakal didu karo siswamu. Ayo, kaya apa? Milih sing ndi kowe? Oh, iki Kanggolo. Sajan cilik iki atos balunge wulet kulite Kanggolo. Iki siswaku senajan ning klulat-klulut kaya ngene iki wis tak gembleng Adijaya Kawijaya ngadepi. Ayo menas siswaku. Menas.
ing yuda Kanggala. Yen pancen kowe sekti Mahambara, iki siswamu warasno meneh Kanggala. Aja umuk kowe bangsat. Najan siswaku kalah musuh karo siswamu. Nanging aku duwe piandel, duwe kapercayan. Kolorku bisa marasake siswaku. Wis siswane Suramenggala. Ora isin-isinake ana ngene. Rumpruk kaya ora gitu. Tak sun sapis kok kolorku. Waras tenan. Oh, pancen ampuh kowe Kanggala. Karepmu piye saiki bangsat? Saiki siswamu pilihan sing kamben sing wedok. Iki siswaku cilik ning mlenik. Niki duwe kepinteran, duwe kabisan. Ayo, Kanggala. maju. Iki siswaku sing wedok, mentas. Oh, siswamu sing wedok. Kalah. Iki siswaku sing tak kondo-kondo malah kalah. Nanging ngoti kowe bakal tak warasake meneh siswaku. Tongkatku iki bisa maraske kowe. Siswaku mentas. Iso daya tenan kowe bangsa. Aku kok Kanggala. Ayo saiki siswaku Iki sing gagah pideksa iki. siswamu. Oh, mentas. Maju. Ayo dadi mentas. Murite suruh bangsat. Siswamu kalah Kanggala. Sini kowe dadi siswane Suramenggala ing Ampal. Kok jebul kaya mengkono. Iki siswaku ya bakal tak usadani nganggo pusakaku kolor iki kowe bisa waras meneh. Daya meneh. Mentas. Nyoto ampuh kowe Kanggala. Ayo siswamu. Diedu meneh karo siswaku sing wedok. Aku yang di siswa sing wedok. Najan ning gentes le ajar ning iki pinter. Ayo maju. mentas. Mentas. Oh, sing tenanan. Siswamu nglumpuk. Oh, Olehmu siswaku. umuk-umukke. Wis tak welek ilmu meso isih kalah. Nanging aja kuwatir. Bakal tak
dirasake meneh. Ayo mentas. Mentas gulan gurur kau. Anggolo, Piye bangsat? iki ijeh ono siswa siji meneh. Sing gagah pitekso. Ayo iki Siswaku sing kulino nang kene, aja ngisin-isin kowe. Anggolo. Mentas ditu karo siswane suruh bangsa. Ayo mentas siswaku. Ayo mentas. Bangsat. Siswaku. Iki sing rusak tenan iki. Siswamu kalah Anggolo. Kowe kulon kene malah ngomprok ora. Isin-isin ake dadi siswane Surumenggolo. Ot. Tekanku iki bisa maraske. Mentos. Bangsat. Yang isin-isin ake. Iki siswaku nalika semono lagi ngusuk kayu. Oh, Kuwi Iyo siswamu sing jenengane Suyat karo Mariat. Dijogeti nang ngarepane. ora apa-apa Anggolo. Wis dadi jamak lumrahe wong urip ning Suyat karo Mariat kuwi kaya ngono kuwi. ning arep wit. Yen arep ngundang wong gadung. Lah iki kelakon bunga kabeh wong warga ing bawangan kene wis padha leksanan apa Aku melu seneng banyune. le bungah-bungah Anggolo. Lah iki Nanging aku iki trimo karo dapurmu kuwi Anggolo. ora trimo arep nopo Ayo. kowe? Saiki kasektenmu karo kasektenku. Panjajal kasektene Surumenggolo ing apa? Iya. Kaya ngopo kadigdayanmu? Godoke iki, pongkat. Ora kok iki aja sing tengen. Arep opo kowe bangsat? Ayo tampanono iki Kang. Aku duwe kasekten, ayo tampanono kowe. Ya. Bangsat. Ini durung sepiro kasektenmu. Oh, Kang Palungku. Golo. Kowe pancen sekti mandra kuno Kang Golo. Ayo Balungku saiki kaya remo. yen kowe duwe kasekten sing ampuh, Aku ora duwe daya. tokno kadigdayanmu kang pungkasan. Nanging aja girang-girang gemuyu Kang Golo. Piye bangsat? Aku bakal nyuwun ning ngersane Dat Purwaing Dat. Supaya aku waras pulih meneh Kang Golo. Ayo yen pancen sekti mentaso tandingono Surumenggolo iki. Sakti tekan bangsa. Kang Golo. Arep apa ayo? Tokno kasektenmu sing pamungkas e. Rasakno iki sing pamungkas. Apa kowe? Upas merayap. Ayo tamakno ke Yen Surumenggolo. kowe iso nampani upas merayap. Ayo. Sekti Mahan Goro. Tamakno. Tumungkul ning Ibu Pertiwi. Surumenggolo ora bal kikrik ngadepi kasektenmu bangsat. Buat
bangsat. Jebul upas merayangmu ampuh tenan. Rasane kemranyos ning raiku. Ayo aja girang-girang kemuyu bangsat. Kolorku iki bisa kanggo marasake, bisa kanggo nolak ajimu upas merayang. Tak suwunke marang kekuatane kolorku. Aku bisa arep. Kolorku aja isine. Waras bangsat. Oh, pancen ampuh kowe Kanggolo. Kowe arep ketoke kasih teno ning ngampal kene. Nang kene iki Kanggolo. Siswamu iki yo aku yo melu. Kula entah melu gembleng. Nang ngampal kene kok kowe mah tranyak-tranyak wani karo sedulur tuwa kowe bangsat. Aku tranyak-tranyak mergono perkara Kanggolo nanging iki dino aku bakal bali ning Gunung Pegat nanging duwe penjaluk Kanggolo. Opo penjalukmu bangsat? Opo bisa ngampal karo Gunung Pegat dadi sedulur Kanggolo sing ora pedhot Kanggolo. Oh. Yen ngono karepmu bangsat nanging yen anakmu si Gentha kudu dadi bojone Cempluk, aku rasuti duwe mantu Gentha anakmu sing kaya luangop yen Damar nemancung cinubet Kanggolo. karepe piye saiki ya? Manut garising pepesten Gusti Kang Murbeng Dumadi. Ayo. Yen pancen anakku ora dadi botone si Cempluk ora apa-apa. Nanging wis seduluran aja nganti pedhot Kanggolo. Yo yen ngono karepmu tak turuti bangsat. Iki dina kang becik kanggo aku ya tetep ngaku sedulure ning kowe kuwi. Kadangku enom, sedulurku enom aja nganti ana ruwet-ruwet ing antarane siswa kuwi ngampal lan siswamu ing Gunung Pegat. Ayo saiki pun dibangun supaya bisa ayem padha seduluran aja nganti ana pedhote ing antarane ngampal karo Gunung Pegat. Tunggu dinungu Kanggolo. Ayo Muga kabeh rahayu slamet. Ora ana rubeda apa-apa. Aku bakal Bapak Asto utus salaman karo kowe Kanggolo. Minangka pratandha seduluran sing ora Surutane kok lebur dening pangastuti. Ayo padha bali. Kowe ana Gunung Pegat, aku bali ning ngampal. Yo Kanggolo. Siswa-siswaku, ayo bali ana ing Gunung Pegat. Bali ning Pegat. Mong kowe beke mek metu. Ayo bangsat bali bangsat. Ayo.
Ya, demikian tadi penampilan seni jaranan Ebek Handayani yang mana berasal dari dusun Gadung Gantang Sawangan, tentunya dengan penari-penari yang sangat cantik dan juga sangat menarik buat dilihat atau ditonton. Baik, akan hadir di hadapan Anda semuanya di season yang ketiga, tentunya yang tidak kalah menarik juga, dan juga nanti ada penari-penari yang tidak kalah cantik, tidak kalah menarik, yaitu seni warok dari dusun Bawangan. Baik hadirin penonton semuanya, acara pada malam ini tentunya masih dalam nuansa malam yang berbahagia, keluarga besar warga masyarakat dusun Bawangan, wabil khusus